Aku iki yo mung cerita sing ana ing donya. Aku wong Jawa yo mung iso ngawula marang wong tuwa negara lan agama. Gusti Allah boten sare apik ala awak dhewe, najan kewirangan sing iso benerke atine. Kabeh do berkah nek padha ndonga, wong akeh do pasrah terus ora dilanjutno. Maca bismillah ayo tandang mergawe, maca polo do sedekah dadi pahalane dhewe. Memang itu semua tak bisa dirasakan, biarkan waktu berjalan sesuaikan harapan, agar niat kita bisa punya tujuan dan selamat sampai mendapat kesuksesan. Siji loro telu, ayo do kerja, kula nyuwun sewu lagune monggo kerso. Luwih apik rukun marang kanca-kancane, besok ben ra ketemu sing ngerti yen ana karepe. Kabeh do berkah nek padha-padha donga, wong akeh do pasrah terus ora dilanjutno. Maca bismillah ayo dan tandang mergawe, kanca polo do sedekah dadi pahalane dhewe. Hebat kabeh iku kancaku, mugi yo padha sehat sak dalane wektu. Lakoni kapecikan karo golek rejeki, kadang kala yo kumpulan niatno silaturahmi.